Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pesenan Asri jajan seneng aku iki Sri. Iki wis pasti, Mak. Ya aku kok encep Asri. Apa kemarin? Kon tak teri mentok goreng. Oh enak iki Sri empuk gurih. Panci cipon iki. Wah, lek mentokku dirica-rica yang pedes wayahe. Dikei protes. Manganan lagi. Aduh ngaren lah kare ngekeki aku. Ya Wis engko ae aku mangane. Enggak wis panganan saiki cipono enak. Engko ae, Mak. Kok enak aku empuk gurih. Panganan kok niku dikei gak ngergani. Ya Allah. Iya ya, Mak. Enak-enak Tak cobae. Enak to, gurih to. Oh niku, sing ngergani wong tuwek iku dikek panganan aku njaluk. Kok enak sih, Mak? Pas ngono lho bumbuhe. Sapa sing masak? Pak Nar. Ya lek kon ning Umi. Lho, Mak, aja kakek. Oh, Aja kakek loro ae. lho ya kurang Kasri. Ya Allah wong iki. Wis ya Sri. Iya. Panganan tekno panganan. Iya. Enak iku. Iya suwun ya, Mak ya. Yo. Ya Allah, rek jan koyo watu rek. Iki rupane ku iwak mari dijangan terus dikumbah saiki digoreng dikekno aku. Lah rasane aku iki joglangan blorong ngono lek. Ya Allah, ya masih aku ya ora doyan lek koyo ngene iki. Ya karon-karone Umi lek ngekeki ku anyar, gak koyo wong iku. Ya Allah, dapuran kok ini. Ora doyan aku, Mak. Alhamdulillah mentok wis 3 dinane akhire payu tak buak gak sida tak umbah tak goreng. Kira-kira sliruh wong gak iku mang. Lumayan ta oleh jol jajan. Mentok wis 3 dino. Tapi aja enak rupane mangareng ngomel.